Yo. Ayo. Banyak temennya ini, teman-teman. Wah, nggak dapat. Iku lo, sing iki lo. Iki ngarepmu. Angkat. Iya. Kait. Aduh. Dikit lagi kena. Ayo ambil. Aduh, kurang. Kurang pas. Ayo, lanjut. Tendang guys, ayo. Ayo tendang. Dayo kuwi lo karek sitik nek kena iku. Iki lo iki. Tendang le. Aduh, dapat. Lanjut. Ayo. Ayo guys. Aduh. Hampir saja. Kurang rono berarti. Ganti liane. Waktu ini lo sih oke. Ganti kacau. Yo gas. Oh, rapas kowe. Rapas. Balik neh manan. Tapi ceblok. Maju. Nah, toh. Dan benar jalan.